Ame rambulah malah rambulah bos. Orang iso rambulah. Lagi limono orang iso. Limolah. Bang mang limolah saya. Ah. Ah. Wah. Kleru. Wes, ilate ketekok, ketekok ilate. Saya ke tamplo selama rambulah. Malas bro. Papla rolo 10.000. Mana lu? Ini lama siang pemirsa. Nah ini lah Pak Cemplon, sudah rame. Ini. Nah. Amas. Wah copet, awas copet. Awas copet. Awas copet, amit amit. Awas copet. Hanya beke, jane ini ati apa? Woi, kene tetari bensin dengan. Lagi keliling salah nih. Aku semudah lagi keliling. Macet tok. Oh, nganti nang Kaisang lho. Plus. Pertama ale ora dua ale ya bangko no. Dua kali men gayeng. Ngan gulung ap. Ramapa men, sapa nek kene ramapa? Bebas. Tak tandale kuping sitok. Ya ora masalah, dicandelen nang dite ya. Ayo dite gang apa candelen dak zina. Pito, lho, nggo contoh masyarakat YouTuber akur lho. Masa daerah akur, YouTuber, YouTuber. Bersaing bukan berarti bertanding ya. Bersaing untuk kebaikan alhamdulillah. 75. 70, sudah, 50. 45. Sisi de bocici ora. Iya, kene de bocok kene urung. Wajah ngono. Budojo makan yang sekolah. Dari Mas Duloh, Pak. Dari Mas Duloh. Baik rasa kok. Pak. Ini dari Mas Duloh. Moga-moga Mas Duloh rezekine tambah lancar ya. Ya Mas Duloh ya. Hargamu. Iki. Masih Pak Duloh. Mana? Tetap sah jual beli sah. Nih, Mas Eko Prima. Selamat ulang tahun. Kenal le, kenal. Kenal le. Penting dunia rat. Oh jamung dunia tak tu tapi dah pernah kurang. Le sengenya ni sar duntal sengenya. Tenang tu gane kerasa kepanasan turun yang dhuwur. Nama. Sa iso wong amal jariah yo. Berjalan. Ada. Aji beri. Pekerjaan anak sahabat kerja. Anak kecil mana anak kecil? Ini anak kecil. Ya, alhamdulillah. Sidik-sidik yang penting berkah dan barokah. Insya Allah. Awas. Cepat. Kopet. Masuk kopet. Wes jare nganyel ke. Mas ki bojomu, Mas? Bojomu. Oh, ini mau ada. Oh, ini mau lho kok beda ya. Saya beda duwi mau. Oh, pindah barokah kalau pindah kene. Mana je, lateng, pitung puluh, semita, sekat 10.000 10.000 Lantepe pitung penyugur. Lantepe sapar. Sapar di Brojo 10.000. Kembali 10.000. 10.000. Sama mana? 10 mana? Oh iya. 10 mana? Ayo. 10 mana? Wis ana, ada lagi. Bagul iki carane ngene iki. 10 mana? Ada lagi. 10 mana?
Entah ganti liane sih. Ganti liane. Ya. Makasih ya Mas, hati-hati ya. Bisa disayang jadi ketak-ketak loh. Ketak-ketak agak bingung. Itu tengah jegelong aja lah. Malah gue jelak gak jeruk bahannya ban tipis malah. Ya? Obat kurap 5.000. Besok ini 1 Pak. Besok 10.000. Sampai tengah jam lampu. Pedan ya? Ya? Lampu. Lampu ya. Apa ya, Mas? Kat kira. Minggu wage ka lho. Ono saiki gawane. Mas mangun gawane ka saiki. 20 loro. Ya. 16 bat ya. Nang barawe ra teko tak bel ra mangket. Aku lagi kesel Pak Nojo. Kesel apa ngapa ngono? Kesel nyambut gawe. Oleh loro. Anggere sore, anggere nyekel tangki selali lo kancane. Macet nang pojok Kartosuro nang tikungan. Dan nyuruh polisi ne. Aduh, polisi nape berarti yang ya. Belum nyuruh ke ya lah. Sita, telur. Saka tambelo selawe rambulo malah arambulo bojo. Ora iso rambulo. Lagi limo no ora iso. Eh limo lah. Bang mang limo lah sing. Heeh. Ha, wah. Kleru. Wes, ilate ketekok ilate. Ditenti. Ditenti dak lali. Wah, wes. Ah ketekok ilat kuwe. Nah, beri. Oh, dompet HP. Ayo, dia ini. Kami salah copet ini. Dompet HP, hati-hati. Hati, dompet HP. Jelku mangi bu. Jel mangi bu, sama. Kelaru pisahnya tetap dijaluk di Monas, sah. Kerasa, kok. Kerasa, kek. Kerasa, kek. Kerasa, kek. Sebentar ya. Bisa, susu di Monas. 85. Hah? Bisa, bila? 35. 35. 85. Bisa 85 ya? 85. 85. 100-an. Oke. Kita dong aja jadi tentara ya, Dik. Alhamdulillah. Alhamdulillah itu gak senang pedan ngetan di Dik. Wis tua jadi tentara nyus repot. Tentara ngen ketoprak lho, Dik. 35. 35. Dong saya di TV Romo barang bingung. Mbah ora ngerti. Kleru mbok wis. 35. Mau besok mangane semaput. Boleh nanti? Boleh rampung kan? Tak. Lah urung. Gorgol. Besok. Pira? Gunung saya. Ini tiga. Saya tangan. Ke kunci ini, kita icu ini. Hati-hati. Tutup polisi, tutup satpam, tutup yang mana kau ngendi? Sudah lima rumah. Nyonyo. Besok. Nyopet. Besok. Jajal nyopet. Ya ora nyopet ngene bergol nyopet. Bocane kaya rawan. Angerangke, Bang. 10.000. Ya. Pas sing 10.000 meneh. Wis entek. Nyonyo. Ya. Sudah. Saget 30, 30, selawe. Mas. Tangane 10.000. Gede lagi, silikon. Pembuatan gede kok. Lima ratus yang terdekat, yang cantil ya. Kah? Us manut kau bekat manus. Orang manut pembeli kah aku. Kena bagus dah dikeluarkan dari pedoman. Ya, dah itu. Kau di pedoman. Pakai bagus dah kali. Grup. Lek mati ngene iki mak cek mati dhewe. 10. Urip kali mati mak cek mati. 10.000. 10.000 kabeh. Ora iso. Piye loro? Dhe ibumu kan rene ayo. Piye loro? Piye loro? Mau walu mangi loro. Mau. Ali mangi telu nyane saiki wis. Nggo magnet lho iki. 2.000. Tetep ora iso mangi telu, mangi. Pakai magnet iki, Mas. Ya guru tuh gede mana? Rana. Mangga telu mana? Ya. Oke, kabeh 10.000 ya. Bakul iki carane ngene iki. Ana lebati, ana sing rugi, ana lebau. Kali ada tombol lho di teo. Ana lebu. Borowo yang bantu. Iya. Mangga mana? Padha ya. Apalang kok.
Ini kiai jenenge kiai kelepuk. Kiai kelepuk. Kiai tundung. Kiai tundung ribut. Mana Bu? Mana Bu Bele? Mana Bu Bele? Duit tak teng celorot. Kayak singo bareng. Akeh meneh dayan. Kiai kebal wirang iki. Wis dadi kula enak kebal tembak, kebal baca to iki kebal wirang. Wis sirikane tradisi. Heeh, omlan. Are bojone ra isen. Sirikane, Pak. Sirikane sisi ora leh mangan sabun. Nang ngomot to iki. Oleh muten. Pucuke lho ngene, alus ini pucuke. Mangga mule. Gue ke Afghanistan ya. Oh, cil mangga. Iki kon Afghanistan lah dikira to. Dikira ya aku. Oke, ke Afghanistan. Heeh. Nang omah jenenge apa akeh apa lali aku. Nang omah nganggone wis minggu pisan aku. Mangga mule. Saya rasa ngising ini. Mas kok udut lah, Mas. Mbak. Kayak siji. Kayak siji. Kalau oke. Siji. Ya, iya sinyo. Apa sampeyan ra udut? Peso. Apa? Kabeh ra udut iki. Heh, ra udut ora dinae. Loro. Ora apa-apa. Nek udut kuwi nek watuk copoten. Nek ra dicopot udute mencelat. Bul. Mencelat udute. Ayo. Wis ora copot mencelat. Copot apa, Bu? Wis tau berarti. Kelingan ucu. Wis suwe deling-eling loh. Mangune lali kowe kelingan terus. Sae Mas mangune. Jadi tak du. Tak dungake lho Mas mangune jane itu jodoh sing apik sing salehah durung dirutiki ora apa-apa ngono. Cuk ben sesuk dikek ro Gusti Allah. Sinten? Samare. Sabulo. Hah? Ya aja nek 5000. Ya aja. Garane tok piro? Kembali 30.000 rupiah. 30.000 rupiah. Lampu nih. Lampu. Loro swidak limo. Iki 5 watt. Buat kamar tidur siji, kamar tamu siji ya. Iki ngira setrum lho Pak De. Saya setrum nih iso diret-diret. Nek ora ngene ngira setrum kadang-kadang ngono iki bahaya. Pengen ngirit setrum tapi set rasa duntir dineng ke wae ndulup ngono. Ora oleh. Ono meneng wae. Enggak ada pergerakan apa-apa. Selawe. Harga diri bangsa sepeleke. Selawe. 20. Sepuluh ribu loro. Ayo, 10.000. 10.000. Aja marek kono, kono nganyelke. Wong nganyelke, aja marek kono. Oh, 10 dadak. 10.000. Aja marek kono nganyelke anu ngono kuwi kok. 10. Memang ewu lho. Kurap siji. Empat kurap. Empat kurap. Gegar 5000. 10 kok. Ora iso. Padha. Oleh gesang. Kowe manut kono nganyel ke. Ayo. Are iki? Mana lu terakhir empat kurap? Dite mantan. Habis semua. Tinggal satu mana lu? Mas Rano. Ya wes. Gunting. Selawe 20 5000. Gunting 5000. 5000 nah. 5000 nah. Ayo mburi. Bakul iki carane ngene iki. Ana jeng bathi ana sing rugi. Ana lege blondrok. Bathine opo ae? Ana lege blondrok barang. Iki garuk jenggot, kowe nek dijenggot ampun dijabuti lho Mas. Lho ngene kancaku kae jenggote tak hitung mung 3. Kaya jenggot tikus. Jabut loro karo sitokne wong wis mati saiki. Loro. Sik siji kancaku lha iki. Sunah Rasul jenggot iki gantungan malaikat. Iya Mas, bener. Nah iya, selawe. 20, 15, 10.000. Ya, 5000. Wis ana silat tisan. Kanggor dikon. Ya. Mangga munah murah tenan anak urang ngapusi aku. Heeh, tanggor limbat untal sak ada ya tenan. Beri, Pak. Siji. Bukan laris. Oke. Singkat, singkat, beri. Singkat, ini. Anjar, laris manis. Loh, Dita, di. Eh, Dita. Sana lah, dong. Di situ na, wes, wes mbak, wes, bujemu dong, padam,
Mana ibu? Selasi kece toh? Selasi selawe. Oh. Mana ibu? Oh, lebang ibu. Mana ibu dah? Bena anyang-anyangan belebet mari. Oh, lebang ibu. Mana ibu? Sok mana ibu? Oh. Akhir setengah selas toh? Mana ibu? Anu mulu. Selasi habis. Cek cici. Ya. Segi wayahe ngamal meneh. Wayahe ngamal meneh. Dobene aja ndak betho tetan. Ini anak siapa nih? Putrane nih, sini. Tak dungani Pakde ya. Pakde nek dungani donga sing apik ya. Nek donga sing apik kuwi Gusti Allah bakal ngijabahi. Amin. Terus aku ndonga entuk ganjaran sampean ngamini entuk ganjaran insya Allah. Nama siapa, Dek? Arka. Arka, pengin cita-cita pengin dadi apa, Dek? Dadi apa, Dek? Polisi. Dadi polisi. Insyaallah gede dadi polisi. Amin. Polisi yang baik ya. Aja kaya sing kono kae ya. Kono kae sapa? Mbok. Ya 5000. Ini siapa? Anak siapa ini? Sini-sini. Kabeh tak dongani ya. Aku ndonga sing apik le ngamene wong akeh. Nama siapa, Dek? Michael. Ya? Michael. Bapaknya mana? Eh, jualan itu. Bapak jualan. Mas tak kaya uang telu lima ngayu mau. Cita pengen dadi apa? Pengen dadi polisi. Insya Allah gede dadi polisi. Lima ribu. Mas tadi anak kecil dari sini. Cisan gue, masih adik. Belum ada, sini dek. Tak dengani Pak De, nggak apa-apa. Sini. Ya, salim dek, salim. Nama siapa? Ya? Nabisa. Cita pengen dadi apa nek gede? Dadi ngantek. Cita-cita nih. Dadi guru. Guru. Insya Allah gede dadi guru, amin. Amin. Ada yang kecil sisa yang ngamal. Putrane. Sisa yang ngamal Pak De ya. Dadi aku nek ngamal tanggung-tanggung sisa lho. Ora beta-beta iki sini. Iki beta. Beta. Sini. Dengan ana sini. Dari Pak De ya. Ini bocemu Mas. Wudu. Yang mana suaminya? Oh masih, mulai duduk bener ya. Nama siapa adik? Alma. Ya? Alma. Digadang jadi apa? Digadang jadi apa? Alma. Jenengan mau digadang jadi apa? Jadi. Guru. Dokter. Dari perawat. Jadi perawat. Insya Allah kita jadi perawat kesehatan. Amin. Amin. Robi ya, beli minyak solihi. Amin. 5000 deh. Kalau dong ayo keluarganya aja bentar mungkin Mas. Pulpen ini sih. Pulpen habis sih, Pak. Ayo pukul-pukul ayo. Pukul wis tak limo. Hah? Gua aku kowe arep golek blanderaan aku to, kan dari keliru ngono to. Sita, sakit pernah tak emut mencirit. Udah uang. Ngawur, Pak. Coba. Masa ngono kuwi ta? Nganyelke, Pak. Oke, uang Mbak ndak anu wong alun anu. 17 Sita sakit. Oke, uang ya, Bu. Masih kok krungu. Sita sakit 17. Memang 7000. Aku meneh. Aja tak sepelek lho saiki pengusaha saiki dobel-dobel gaweane. Nganti ora sempat ngoyak aku saiki wis nyekel tangki terus kok. Tablo sita saka tablo slawi 20. Mas. Hei la tala. Hei, ayo le, ayo le, ayo. Hei la tala. Buceleng, buceleng. Aduh, sali mo. Sita saka tablo slawi 20 malah 10.000, Bos. Ayo bos, 10.000 bos. 10.000 bos. 10.000. Entar, maaf. Maaf ya. Apa? Jumlah ini mangangan nih. Pasti. Tapi ya kadang-kadang tuku rokok nyampe roke. Wong aku. Aku nyatane ra teko rene pasar ya sepi ya. Sepi. Sepi. Ayo. Pi tambah lima, tri bola balik so, min so plus. Mang, so dompet apa ya tete? Iso main rasa telas. Sudah ibu, saya ke tambah selama rong bulu, malas bro. Papila rasa 10.000. Mana ibu? Gomut-mutan ya. Gomut-mutan. Tanah ikin ya.
Arek nggo ngecek ki apa? Mending tunggu petelot genah. Heeh lah, Temanggung kali ini teles. Deres. Ya. Oh, apa kan? Asli ya iki sing asli petelot 2B. Isine iki pucuk tekan bangkot. Mana kancaku yang pucuk mintip-mintip. Tiga pisan saut enggak. Ya ora. Tunggu kabeh to. Selawe. Anu 10. Pleu lorongnya, pleu telunya, pleu apatnya, pleu limanya, 6 10 ewu nya. Tuh, lu sama 10, 11, 12, 10 ewu. Oh. Ewu. 10. Ewu. Hah? Ewu. Wah, dua jana-janang lu. Dah, aku lagi dikeruyuk sama ini, oke. Dua jana-janang. Wih, terutama aku nu mau. 10. Ayo, ayo, ayo. Hah? Udah, ya, yang gumut-mutan. 10. Lebih dong. Ayo, ayo, ayo. Yang mana lu? Selesain kau 5 ngewu, petelat 2B. Apa lu? 5 ngewu, sekolah. Duit tak ting celorot. Ya sih. Malas. Ya, anu sih. Udah barangnya belum? Udah barangnya.